Datang sasono pagelaran, kula aturaken dumateng sedaya para ibu-ibu keluarga besar, ugi ibu-ibu bedhak ingkang kita suwun. Panjenenganipun Ibu Dio Subur ingkang kita suwun, Ibu Kampung Sandoyo, Gedhok. Ibu Sila Putri, Argosari keluarga besar, Ibu Agus Kuprit, Puncak, Ibu Cita Abadi, Ibu Made Slamet, monggo, Ibu Ega, Ibu Depi Subur, Gedhok, Ibu Ismawati, Pujiono, Ibu Nanda, Gedhok, Ibu Ruditari, Mbok Belita Sirawu, monggo. Ugi Ibu Rendi Argosari, Ibu Resa Argosari, Ibu Pandega, Ibu Pandega singgih. Adik Lintang, ayo. Aritasia, Adik Lintang, monggo. Ibu Ismawati, Adik Cita. Sopo maneh nek Bu Rima wis. Ibu Lingga Bakri, Ibu Dina Lulu Argosari, Ibu Lingga Gedhok, Ibu Puspita Argosari keluarga besar dipun suwun. Ibu Sila, monggo pun. Lek si ono ndek pawon laporno nduk. Mbak Wulandari Gedhok, monggo pun sedaya ibu dipun suwun. Ibu Lingga, Mbok, hah? Ono, nanti golongannya Ibu Rendi sing jero kono mau, mana lah? Si Pak Toh, jauh boleh Pak Toh mesaan Pak Toh, pakai rewangi, cek mesisan, ayo. Ibu Pandega singgih, Mbak Sri, ayo. Masih sore lah. Lah iya. Waranggana ya nang endi? Waranggana wetan. Monggo kalau ada ibu-ibu dipun suwun sedaya kemawon, ayo. Ibu Sela, ayo. Ada mata apa pondong kena? Apa? Tak pondong menane mone. Esepone jeboli. Langsung tedung, nebungkon. Ketularan Bakri, nanti Bakri yo. Kaji Bakri nanti. Nginep paling Kaji Bakri Songo. Oh Kaji Bakri, namun ton nginep nek sunya ngono boleh. Monggo pun seadanya, ayo waranggonane Mbak. Waranggonane karo siji. Sik. Waranggonane telu kabehno wis. Ora masalah. Para sesuk-sesuk. Asik.
kirimi layang kitir tak sampir ke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wayangmu beda atiku sing tirta saumpama kapan kaya aku bisa gegem lintang rangkul indai rembulan gegem lintang rangkul indai rembulan aku samar kuatir lamun ton jabar sekar bekar ing ora
seru ketemu eman nang kempiang bisa ngutang hati kadung urip nang ngendi sangkane dung wis mati nang ngendi paesane sun rekam yang angwangi kandhane arep sun nawita bisa nantramaken atine Setino-tino wong nangis kiamene sing leren-leren sampe halep matane Kepingin seru ketemu eman nang kempiangan sangut yang atine kadung urip nang ngendi sangkane dung wis mati nang ngendi pesane arep sun kirim kempiang angwangi kakyane arep sun kirim gede newi dan bisa Matur sembah nuwun dumateng Ibu Dio Subur gandeng keluarga besar ibu-ibu nampi paripurna sampur